Pagelaran Jawi Yoto Risang Senopati Akul-akuling ngayudo sesilih dia ayu nyayageng serang Nadyan aku jejering pawestri nanging aku sako ambil lopanku mering bumi pertiwi Gawe ngemas
Inggih dimarangi sun. Inggih. Mani. Rumendaing sih pangdika sampeyan dalem Kang Mas. Tansah anambahi kater ning manah kula. Mboten langkung sungkeming pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa sampeyan dalem Kang Mas. Sanget panirna. Niki kepenake kon mlungguh. Mangestakaken dawuh. Basuk sowanmu ora wari. Inggih. Yen dina iki ana wektu kang mirunggan. Ingsun ora naliti kewajiban nggonmu makari ton Wijaya mriki. Lah, mulane mestine lepat nyuwun lumunduring sih pangapunten sampeyan dalem Kang Mas. Ing wedal punika bet namung pecapet kula nampi dawuh pangandika sampeyan dalem. Saben dinten saben pisanan menika Kang Mas ngamuk. Iya. Menika ngembalaken sedaya mantri Bu lan Bangkilen Bupati Jajar Pasiran ingkang samiya nangkil wonten ing pisanan menika. Nanging wedal punika namung kula kalih dadi mirungga ing kratonipun ing Sriwijaya inggih. Dimas inggih. Saben-saben dina iki yen raiku mining ora madhasara ting surya nggih nanging kago jroning atiku runtik jroning atiku ana ing ngoten ya gawa ing penggalihipun menapa ing nanging kadang panjenenganipun aji ora wali. Yo, Dimas Adi Warawari. Sejatine ana ing Kraton Medang. Kudune sing nglenggahi jejering Narendra utawa Ratu kudune anak turunku. Nanging kang ngrebut penguasaning saka anak turun. Aja kumucuk, aja guyu. Inggih. Menika ingkang dados remening manah kula. Pancen kula piyambak sampun namirsani lan ningali tilarenipun Kanjeng Rama Suwargi. Iya. Nalika samanten tasih ngasta bawat agung wonten ing Sriwijaya. Iya. Namung kula piyambak amirsani inggih menika kekancinganipun wonten ing Kraton Sriwijaya. Iya, iya. Paribasan nggih menika kitab Andhawa. Iya, kitab Andhawa pinangka kekancanipun. Iya. Wiwit putra ngantos wayah tekaning buyut. Ampun ngantos pisan-pisan menika sowan dhateng ing Medang menika Kang Mas. Menika kados pundi pawartosipun mula dadi rute ing ati inggih menika ingkang sepisan. Iya. Jangkep kaping kalihipun kalih Kanjeng Paman Teguh Darmawangsa. Iya. Nyepeng Rat Pradata Agung wonten ing Medang. Iya. Menika piyambakipun kuncara. Iya. Paribasan wong gogok lan ngemut gula krasa legi moh nglepeh kepengin inggih menika ndarbeni panguwasa wonten ing Medang menika. Namung kaping 3-nipun boten wonten sanes runti ing manah kula. Lho. Uga sliramu runtik jroning atimu. Menika babagan perkara apa? Runti ing manah kula menika boten wonten sanes. Piyambakipun kagungan putra putri ingkang asmi menika inggih Yuntari.
Yuntari menawi Tokro pirsani menika sampun akhir dewasa. Mosok balinipun kula men ora dadi Joko Kasep. Kula pengin menika badhe ngayonaken putra putri dalem putrane Kang Mas Prap. Inggih menika Teguh Darmawangsa. iya Rasemana kula dipun tampik atasing salah setunggaling beliau Traing Ratu ngantos badhe krama kemawon kula sowan lan matur tanpa dipaelu. Inggih den mangkono ingsun kelawan Sri Ramu nggih. padha-padha nuti ingat Nggih Kang Mas. ayo ingsun kelawan Sri Ramu nyawiji nyekuton Nggih. ngobrak-abrik kratone Medang gawe ora tentreme kratone Medang Paribasan ngaten ngemalaken sedaya prajurit perang begodho. Pasang kintera runtek umbul-umbul saking ing iya manto jengkiyok saking alun-alun. pangestoni budak
wis katon luwih keporo kunjul. Tak babasake wis kaya manuk geti nyamber walan. Mulane ngene nduk tahe. Pun Kakang Joko Tengoro bakal ngai kewajiban kang ngabot. Kowe tak keparengake ning pepungkuran lelaki marang Ki Bapa Ponto. Kang iki wis katon sepuh. Lamun ora mrewani pesake. Wis sak petara suwe. Nomor sare Kakung Ponto. Sing tak kelon kaweruh. Kan tunggone aku bisa ngentremake jagat tak isi. Ing kamangka Bapa Ponto paring jauh marang aku lamun aku bisa kejarmu bekti. Tunggone aku bisa ngomong wong asku kang aran mendem jero mikul kang dhuwur. Yo, Oh, di sana. tiwas kebenaran. Ana ing salimbore kudu iki medal. Kang bakal tak tuku. Medal sing ora gawe tenteming praja. Di sana. Ana paungan. Yo. Aja mbok anggap aku tambuh. Tenggiling api-api. Nanging sak nyatane durung wani. Sapa kang dadaranmu saka ing papan gunung. Yo. Wis dadi sak mestine. Menawa to durung tau tepung, durung tau anu. Aku ana ring slira. Yo. Iki padha kedalanan. Padha ketemu aku kalan kuwi. Yo. Yen kowe bakal ngerti jenengku lan saka ing papan gunung. Aku Aji Worawari. Kowe kang aran Aji Worawari. Nah, sing gawe engki nguning pedang kono. Yen takune nek sandang penganggon. Katon ngebyar kowe salah sawijining nalendra. Nanging kowe sing ngundang kaprawiran ngaske kadegjayan. Sing disentuh rangko sing Sapa suarane katon ngas kaya arti madan. Rasan aku ya wis krungu kabar binandunging ka. Yo, bareng-bareng dikit Temu langsung. Oh, desa apa sok aku ngerti. yo aku kang aran Joko Tengoro. Anakmu iki Gede Ponto sing wis dung pengalu. Ya, mulane ngene. Kowe ketemu karo aku. Menawa sumedyamu becik, kowe tak dadekke siji karo aku. Kamu kuwi tansah ngoglangi aku. Aku yo wani. Waspadakno. Aku ngerti kowe sing gawe onar ana ing medal. Anane to gunung padha bledros. Banjir bandang umatku sak nggon-nggon. Mergo trekah budimu sing kurang mapan. Yen aku sing saguh dadi pepalang lamun to kowe bakal gawe dretah ngaman ana ing kene. Oh. Yen ngono jeneng sira kuwi sing bakal mendarat marang aku bakal bisa beteng kandel kang jero. Pinawa kanggo wading kebantenaning aku apa kuwi. Ayo gitu tak kendali. Soteng Indra
paribasan durung babak kulitmu temetes lu diramu tumindakmu kang risik ngunus pusaka ligan kaya ngono kuwi dudu jiwane prajurit Ora wari jurit kuwi pradah ora wira wani maju ning peperangan suara kumaline koyo ning samban sing. Oh, kowe saiki wis nyawiji. Wis teluk kono ngesaku. Ayo, manko bakal tak ngesake aku ngono marani. Kula nyuwun sih wilasa ingkang ageng. Karana kawula saged bengkas wonten pun derdah wonten ing Medang. Awit karana pusaka menika ingkang nalika semanten kula nembe kewonten ing alas pun pawongan bagus kalih. Ing namipun Joko Duwung kaliyan Ki Wirangga. Lajeng ing mriku Ki Wirangga sampuh dados salah satunggaling kali wonten peta bagus ingkang nami Duwung dados pusaka menika nanging sinun kula dereng mangertos punapa iya kaya ngopo tak delengi Duwung walah iki dudu sadengah Duwung iki Duwung kang mapan ana ing kraton Sriwijaya kang aran Duwung iki Kurbakur. Kula kang wis murca mangabad-abad suwene murca saka ing gedung pusaka. apa iki kajeng paman Joko Tengara iki lara-lari kepiye nggon menemake Duwung iki Joko Tengara. inggih nyuwun sih papunten rikon semanten sampun kula aturaken dhateng panjenengan wonten nem-neman kekalih ingkang nembe andhon itu kasunyatanipun inggih menika panjenenganing pusaka menika ingkang nami Ki Joko Duwung inggih menika ing nami Wirangga ingkang sampun sampuh dados kali. Iya. Mula Joko Tengara. Duwung iki tak wenehke marang sliramu. Nanging dugus sadinga Duwung kalamunta winatek kangge puning cipta Duwung iki bisa dadi pangayom. Iya. Menawi mekaten kula matur nuwun. Nanging pun sak sampunipun kawula nampi pusaka menika. Tandi dengan tunduk wonten sak ninggiling kali pinangaken tondo ing pusaka menika supados kawula ing tondo sak sekatipun saged teman kawijayan saha kabeh Iya. Pun Dematur wonten ngarsanipun Kanjeng Paman Teguh Darmawangsa. Kan pundi malih kula menika jane badhe ngrongka wibawa wonten ing Medang Pak. Iya. Iya. Tak napura tuwindakmu kang kurang becik gawe ribete ana ing Medang. Mula Joko Tengara. Duwung kang wis tak pasrahke marang sliramu ora nggonmu ngawat-awati. Yen sliramu nyuwun jejering candhi kang mapan ana ing Poncol pinggir Kali Serang. Tak pangestoni minangka cumandha ing Duwung kang aran Kurbakur. Mula Joko Tengara mugi kaseksen sajenengipun para tamu samadyayanipun. Jumbuh kelawan jenengmu Joko Tengara lan tetenger Duwung Kurbakur kang mapan ana ing Poncol Candhi
kang wis mbok gawe. Besok ana rejaning jaman tak wenehi jeneng desa Tengaran. Tengaran Kuncoro Anjayeng Awono. Merdeka, tetap merdeka. Latah banyu biru ugi kasuwun tedhak foto sesarengan wonten ing sak nginggili pepanggungan. Ugi samangking tedhak foto paripurnanipun saking Tosan Naji kalajeng saking Karang Taruna sekecamatan Tengaran. Kadhe menika katur sedaya Karang Taruna sekecamatan Tengaran katambah sekalian saking LKK Kecamatan Tengaran kasuwun tedhak foto sak sampunipun paripurna saking Bregada Tosan Aji. Bilih fragmen legenda Joko Tingkir sak bibaripun foto sesarangan menika samangke badhe enggal kawiwitan. Perangkat Desa Tegalwaton kasuwun minggah wonten ing papan pepanggungan tedhak foto kalian sedaya staf kecamatan. Sumangga Pak Eko kalian perangkat ugi pangapunten. Monggo Pak Eko. Non. Pangapunten sepisan malih staf kecamatan sedaya ugi perangkat desa Tegalwaton kasuwun minggah wonten ing papan pepanggungan. Matur nuwun. Matur sembah suwun. Semua jajaran Pemda Tegalwaton. Semonggo sedaya Forkombinjam kasuwun pinarak lenggah wonten ing papan kalenggan.